nyuwun kawigatosan katur dumateng para krida tarma para hamong tamu kakung Jawa Putri pilih wonten ing wanci siang menika panjenengan sedaya kepareng hangayai jejibaan agung nampi rawuhipun sedaya para tamu kakung Jawa Putri sinartan menika lampahing tata cara kepareng badhe kawiwitan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun sehwalasa saha kanugrahaning Gusti ingkang maha kawasa mugi tansah kajiwa dumateng panjenengan sedaya lan kula. Amit pasang kalimantabik sinapetno ing ila-ila tinebihna saking sekudaning Gusti kang maha kawasa wonten ing ngarsanipun para prayagung, para pinisepuh, sesepuh ingkang satu kinabekten, para pangembaning praja, nayakaning nagari, minangka pandam-pandaming para kawula tasih ingkang dahat pantes sinudarsana. Sumrambah para tamu sinedahan kakung Jawa Putri ingkang pantes katuran sagunging paghormatan mradhapa awit saking keparengipun ingkang hambawani damel Bapak Mulyadi sarjana teknik dalah Ibu Ikawati Sulistianing Rum sekalian kepareng wonten ing wanci siang menika kula ingkang katimbalan saperlu kadhawuhan hambiwarakaken anggenipun keparengan nampi nugraha agung keparengan ngentas pitulus putrinipun ingkang namipun Rara Ayu Oktiana Wahyu Mulyaning Rum sarjana arsitektur ingkang kepareng badhe kadhawuhaken kalian Bagus Rizky Kurniawan Bagaskara sarjana akuntansi atmaja kakungipun Bapak Sujar Lukarno sarjana pendidikan dalah Ibu Kris Haryani ahli madya farmasi sekalian ingkang pidalem saking ngeratan bungur setunggal RT 3 RW Gangsal Punggawan Banjarsari kalebet wonten ing wewengkon Surakarta Hadiningrat ingkang kanthi menika pambiwara badhe ambiwarakaken lampahing tata cara pahargyan suka wonten ing wanci siang menika ananging langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya
kula dherekaken ngonjokaken panuwun syukur datan pepindhan kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti Kang Maha Kawasa bilih wonten ing wanci siang menika panjenengan lan kula tasihipun keparengaken rawuh sumakempal wonten ing wisma pahargyan kanthi wilujeng kalis nir ing sambikala ingkang salajengipun lampahing tata cara ingkang sampun karakit dening para kula wangsa ing mangke ingkang sepisanan penganten putri kepareng mijil saking sasana busana tindak londonan kalenggahaken wonten ing papan palenggahan piniji sasamunipun maranata lenggah piyambak kanthi anggono raras tumuli bidaling utusan ingkang kabeji mapak penganten kakung katemben lerem wonten ing panti palereman sabraptane ing penganten kakung saha sapangomyong tumuli kelajengaken lampahing tata cara pangandika pasrah ing mangke kelajengaken atur panampi bono lampahing tata cara pasrah panampi ing penganten tumuli kepareng katindakaken lampahing tata cara adat panggih sagunging para tamu sinedahan kakung saha putri sasamunipun penganten sekalian binoyong lenggah wonten ing papan palenggahan piniji tumuli kadang pisan sutresna kepareng badhe amertui anderek lenggah wonten ing papan palenggahan ingkang sampun kasemektaken sasamunipun maranata wonten ing papan piniji tumuli ing mangke para karang taruna utawi pramulati kepareng badhe anindakaken parade caos pasugatan dumateng panjenengan sedaya para tamu kakung saha putri sinartan menika wonten ing papan piniji kepareng badhe katindakaken lampahing tata cara adat krobongan minggahipun penganten sekalian anindakaken hangaras padha dumateng Rama lan Ibu purna lampahing tata cara adat sungkeman ing mangke ingkang hambawani damel kepareng badhe marak ngabiyantara sami kanthi atur pambagya arja wilujeng wondene ingkang pungkasan paripurnaning pahargyan minangka pratandha penganten sekalian Rama lan Ibu mewah kadang pisan sutresna kepareng sampun kajengkaraken saking sasana rinengga tumuju jumeneng wonten ing sangajenging kori pahargyan ingkang saperlu kepareng nguntapaken kondoripun sedaya para tamu kakung saha putri tandha yekti pilih lampahing tata cara kepareng sampun paripurna mekaten para tamu kakung saha putri pratelan ringkes lampahing tata cara pahargyan ingkang kawengku saking keluarga ageng Bapak Ibu Mulyati sarjana teknik sekalian purwa madya ing gausana Gusti tansah paring pangayoman dhateng panjenengan lan kula rahayu rahayu ingkang samya pinanggih lan suka rena nuwun matur nuwun. Sagunging para tamu kakung